Saben dino mung ngalamu. Menggalih menapa kakak? Kiye putune mandan turu. Bubuk manis. Ngrungokna Kang Nur ura-ura. Angan-angan jroning yayi napa ingkang dipun penggalih Kang Mas? Apa teko lan pun kakang bunga susah dilakoni marang ingsun sakaro pungkasane kang sinekti mantra mangu. Yektos ingsun sinak senan imbange katres nanku dawai pun imbang ono katres nanku monggo co. Hati-hati melakuni alon-alon ye. Disoteng karo kameramen, seluruh dunia akan melihat acara ini karena acara ini disiarkan secara langsung live streaming Cerah Foto Campur Sari Kembang Sepasang Indonesia. Yayi, tresnaku marang seliramu ki ora kaya tukang kendang. Andi-andi di awal. Iya toh, mau bengi tekan ngendi coba tekan Pemanukan sampai tekan ngomah jam loro. Aku ndelengna WA aku tak buka terus kowe iki online bae. Nang sakit aku cit. Apa tapotipun mergawe Kang Mas? Iya. Mulane nek duwe bojo ki ya kudu tanggung jawab aja tukang nutuki kulit. Ayo. Ya urung.
Monggo sing single Lila, monggo. Lah dadi lali to? Lila litan bisa lali. Oh napa Kang Mas? Sei katresnanku ake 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 tan bisa tinuku cedek lan rasane ake aku Gino, matur sembah nuwun